Halo rek, dodolan nongko goreng sedino entek ratusan porsi dan ono pisang goreng kembung. Sendek pusat kota Surabaya regone 15.000 oleh seumbruk koyok ngene. Lek ngekeki topping masih gak ono takarane. Mulai topping glaze sampai keju double kill melimpah koyok ngene. Mau ngurai rek, pantesan delon pesenane wake ruame. Nongko niku legit pas dipliwek koyok ngene caramelize ngene lho rek. Gak mek cuma nongkone, gedange pun yo ketok manis ngene, mantep iki. Setiap gigitan niku krasa legit, manis, tepunge crispy rek. Nongkone nang kene seger pisan karo gedange, mari ngono dicampur karo aneka tepungi sing wis dikei bumbu rahasia pastine. Sedina iku iso ngentekno sampai ratusan porsi, wong yo manfaatno media sosial bendino live. Akune jenenge Nangka Pisang Kembung John. Sing gare aku seneng maneh nang kene gorenge masih ruame, minyake sik ruwesik rek. Rego 15.000 ku bener-bener oleh saumbruk koyo ngene. Rego nongko goreng karo pisang kembunge padha 15.000, tapi lek pengen lebih wake maneh tuku sing 20.000. Full bener-bener topping melimpah, glaze serta kejune ku lek ngekeki gak ono takarane, langsung dibruk-brukno ngene rek. Iso di mix pisan isiane nongko serta pisang kembung utawa dewe-dewe. Lah lek aku iki tuku sing 20.000 oleh bakalan lebih akeh, ono 2 layer soalnya rek. Panggon iki gampang ditemukno di pusat kota Surabaya sean di daerah Pacuan Kuda. Jenenge Nangka dan Pisang Kembung Bang John yo rek. Daftar regone 15.000 sampai 20.000 tok. Kayo duwe cabang di SWK Terminal Manukan rek. Iki lho tuku 20.000 oleh 2 layer full nyoto koyo ini sampai gak iso ditutup. Iki mungkin alasane panggon iki ruame, soalnya ancen nongko goreng iku luwegit banget rek. Apa maneh full topping melimpah. Pas dibuka iku nongkone caramelize ngene ketok banget lek manis kan. Lon setiap digigit koyo ngene ku kroso bersarang ngono lho, ketok banget luwegit dan manis, pantesan ruame. Tepungnya mereka punya ciri khas rasa sing bener-bener gak ditemukno di panggon liyo. Lagi selanjutnya pisang kembung, modelane kembung-kembung bunder lemu kayak ngene. Topping iki yang gawe tiramisu karo Oreo rek. Delon gedange pas dibuka iku ketok lek manis luwegit. Iki nangka goreng serta pisang kembung sing bener-bener mantep, wajib kalian coba. 15.000 wareg. Jenenge Nangka dan Pisang Kembung Bang John di Jalan Pacuan Kuda nomor 55A Surabaya. Wis langsung gas kamrene yo rek.